Oh. Paruso. Oh. Dados, yo. Ayo, gayang bisa. Gayang pokoknya mas, Gus. Gus. Yes. Gus. Hoha, hoha. Barongan ngetan mas, ngetan aja nang kabeh. Lo keteng maju man. Lah. Ayo. Ya, hai. Aho, hai. Aho, hai. Rak, ho, aho, ah.
Alah ya telah. Alah. Ya nganti bocah ketindian. Oh, jarku ketindian. Iya walah gue. Kepriwe dul. Alah Jan, ora kaya dinasiki ya Kang Jan. Iya kepriwe dinasiki. Ilang dalemipun Pak sapa sih ya? Pak Sunarso. Oh Sunarso. Iya. Oh. Sing pengin duwe hajat nikahna putrine. Nikah Iya. napa Matilna? Iya putrine anak wadon. Oh, ya tepatinlah jenenge. Iya wingi alhamdulillah wis lancar aman nganti aja wene kiye. Oh iya ya. Awe hiburan karo masyarakat kembangan sekitaripun. Oh, Iya. keringo kena kaya Kang Aduan. Kepriwe? Pada rumek temen. Oh iya wong ebe kembangannya kayak kiye dul. Apa iya sih? Kompak katanya penayagane kompak pisan. Oh, Iya. Apa lu disangoni sih? Ya sangone ora disangoni sih kepriwe dul. Oh, wis pada disangoni sih. Oh wis. Wis sangone. Ora ana sangune. Ya. Kebangetan temen kan ora ana sangune. Ya wong nanggone dhewek sepethil lewang dul. Sepethil ngedang. Ya iya. Oh, mereka sing sepethil yang sing sepethul. Lah iya, dia kan anu nanggone keluarga ebek. Wong nyombe urung tuwai. Wong anu nanggone keluarga ebek ya seperti lewang. Tuwai apa ora jan Teh baik. Kon madang. Iya. Madang sih wong wis lumrahe dundang. Untungnya ngumpani pok. Iya. Ya wong dundang ya kon pada madang ya dul. Ya sananane wong nyatane. Wong kesenian ya kayak gie. Gitu panine kaya gijai aja mencret. Ya wong banyu bening kan amboh dul. Wong barungane nyobenu suwe banget ke. Sing aku wis pirang tahun ora metu. Aja kayak kue dul. Ngisin-ngisin dalange nyong kie. Alah, Walah. sing tunggupan kekep apa tunggupan bonang. Domong wis angrem tapi kenang lindu dul. Kena iya tujune pora dadi tunggukan. Alah, wis angrem kenang lindu ya. Aduh. Ya kesuwen aja belik. Ya. Sereh ngomong pendule gemblong-blong ayo kowe. Siapa sih ngomong? Ndak kowe mikir sih. Jajal baleni maning, Pak. Dados. Caipong ya, Dul. Ramane bae. Iya. Caipong manis, caipongan. Dadah.
tambah kenyes. Banyumasan yo Mas. Banyumasan, ayo. Lenggong manis Banyumasan. Ayo. Kayak kulon labangan Mas. Aja mengarep-arep Mas ya Mas. Ya dol, aja ngarep-arep. Nyong deneng orang deleng buri ki akeh apa ora sih? Deneng ki kebune nyong pada luang. Deneng sih. Alhamdulillah deneng pada rapet. Rapet sih umpel-umpelan pokoknya. Iya Dul. Ya, penontonnya mubeng Dul rapet ya Dul. Bisa ya. Nih. Kali nun sewu nggih Mas, niku teng sebelah kilen Mas. Niku nggih keluar masuk nggih. Pramila jenengan pokoke titik lagi nonton ketabrak Kang Buri ya. Nggih, monggo niku dipun sterilaken nggih. Mbok mungkin ketobrok nggih. Margi niku dalan. Nggih. Rasane masuk metu. Oh ya. Ayo, pada pane yo ke. Kepriwe? Batu Radenan. Oh, iya. Ya bakul tegan jaluk Batu Raden Mas. Yo. Yo Batu Raden Mas. Dados